kan lulus SMP toh, Mbak. Lah banjur aku arep lanjut ning SMK apa SMA toh? Nek usulku mending SMA wae sesuai sama kuliah. Nah, aku ini pengennya SMK ya, Mbak. Penting apike tengok bapak ibu wae. Ana apa to, Len? Yo kok mau ribet wae. Iki Bu, kula nembe bingung ajeng mlebet SMA apa SMK. SMA wae lek dadi bar lulus bisa langsung kuliah. Mboten, Pak. Nang SMK nggih saged. Lah ya penak SMA to, nek SMK wae dadi opo? Wes to, Pak. Kabeh iki anak-anak. Kula di sekolah sinambi damel. Ini Bu, pada sekolah saged kuliah. Ini Bu menawi enten kerja sing abot, menawi damel sing abot nggih boten kaget. Oh, ngono to le. Ya wis rawan nek pengen SMK, SMK ya ora apa-apa. Oh, nggih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bayu enten, Mbak? Ana le mlebu wae, ana ning jero omah. Nggih, nggih matur nuwun. Nggih. Bayu ae dolan. Ana Deni to Eka. Kenapa le? Dolan kuliah juga. Oh ya. Hati-hati ya, Le. Nanti ya Bu. Iya.